Eh. Balik sampe didit. Ngono wae antuk cuy. Tenan. Apae ae? Didit ngono. Wah. Didit ngono. Kita ngene. Didit. Wah. Antuk aku kaget lo cuy masamu. Tenan. Wah, ngono kae lo cuy maksudku cuy. Mobil Xpander ki ngono kae lo. Sing apik sing tak maksud i ngono ngene ngono wi Iki lo. Iki ngineki lo cuy lah aku dongak nae satu ngono ku ya cuy ya api ya cuy wah ngono ka cuy utawa sepeda motor ngineki ya cuy ya api oe kaya nae rosi-rosi yuneng lo cuy ngineki